tanah mabukuh prayet ning kewuh dasare usakuh dadi dadaning pangrengkuh satrio panengah Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Pemadi ya Raden Janaka sasameti kang lagi mangsah semedi gayuh kegayungane kayun gayuh wahyuning katentreman sabdaya was samikule kayuring tumuruning dewaning kabagyan Sabdo Pandito Ratu Tan Keno Mula Wali Wastangung Geniro Jejodohani Rojoko Sahid Kalian Ahayu Prita Yesi Utami Sepisan kanggu selawasi Bebasan Sumbo Kresno kang tumetes ing delancang seto Sepisan kanggu selawasi ing kono mangkono to prasadyane kang anambut silaning akrama penganten kekarone Jejeko jumangkah jajako jumujuk kang jinongko arahayu ing sedyaniro Arisang Arjuna kegambaran Satrio kang lebdo ing karyo Sekti Mahamboro Kus bentur tapane kuwatir akate mlebu alas metu ana munggah gunung mudhun jurang gayuh wahyuning katentreman Kapapak
prataning Rutanawa. Piye candrane kae? Perkenyong perkenyong. Oh dudu ya. Cakil kegambaran watak Tandolo Budi Angkara watak Candolo Budi Angkara bakal sirna lumawan wong kang prasaja nengenaken mring kautamen Buta Pandhawa dalange suluka. Alah kok ya meneng. Dalange urung mangan. Tak enteni lho. Patanggongan ki sak rambak kok sampe suwine ram. Alah wong ora jagongan dhisik kok. Yo. Mau acarane piye? Undi seleblakmu. Wis kencanane ya kok ya lali. Aja. Ayo Dewi Suluk. Ayo piye? Buta tata ka dhewe iso ya. Ayo iso dhewe ngono kok iso. Iki tanggapan ning pleret. Lah ya iso dhewe ora usah nganggo aku. Alah. Alah. Dalane kok ya rada menyenyet. Cakil suluk ing ngono kuwi. Oh cakil. Oh ora ngono. Cakil ning tintine klimit. Lah sok. Ya. Lah iya. Ya kudu sing seru. Muga sing ndomah entuk berkah. Amin. Sing ditanggap ya barokah. Dongane wong terane ayah mujarab. Alhamdulillah. Alah wong terane ayah kok alhamdulillah. Ora apa-apa. Ya wis. Sing bar bayaran sak yuta 200. Kenek nggo bayar mekar. Amin. Allah wis padha wae. Aku seneng aku kencanan karo kerawitane seneng wong dalang iya. Piye? Aku manut kowe. Ayo gocak gacek. Wis jam 2. Awake dhewe mulih teko mah magrib. Ayo cak-cek. Makmek. Makmek. Mandek mandek ono saya. Pocleng pocleng iblis laknat jen setan patok cek cek anak kuasa mu kan tadi pasir kalanya tidak kamu sorong itu mati. Para jodoh yo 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 menang ora. Mula kau itu wampak parut tenan lo. Lambangnya sambil gelap. Dah yo kepiye? Kok iso malah salah kedaden ki piye to? Eh cakil iki aku iki satrio kuwale. Kok iso balik ngono. Wah. Sayuta 200 ka Solo teko Bojonegoro bareng ayo. Iso bekakas kok kaya ngono.
sing apik lho, kowe gak kangen karo mbah kae lho ngono, Mbah Lurah nang ngono lho. Nah iya. Ya pang yo. 1200 kok kualik. Dipotong 750 teh. Mendek-mendek ngene. Nek kok yo nang yo dil sapa kan gak dicek kalen ndi dang kamu saurunge jeneng sira mati. Iya podo gendengi pancen kok. Segendengi kono. Kowe iki sing ngomong. Lah apa nek satria kok petetak-petetak. Sing mimiti omongi kowe. Omongi kudu cakel piye omongi kok iso ndelenyek kaya. Oh, lah ngono aku mbok nggo lho ya nggonamu tak nggo. Lah. Lah nek gak tak nggo puk wer sing apa sing nganggo nggonamu sapa? Lah iya. Lah iya ya ya. Ora usah sing-sing. Are nganggo senggone tukang kedang sakmene ra nutut. Kuwi jarang kanggo. Ayo, semuanya ingin nyanyi berarti tahu roh ini. Ayo, kocak-kocak, tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Cakile jan luar biasa. Mas, ini kan zamannya wis tuwa. Iya. Nah, kabeh ayo padha manembah sing kuwasa, aja neko-neko mbok menawa besok kena gusangun ning swarga. Hei ngono ya. Iya. Ambok aku ning kene makarya ampre barokah aku maca Al-Fatihah. Iki cakil bedolan tam anu opo iku pondoke. Aku wis insap kok, Mas. Lah yo ki jebulan pondok kae to. Lah aku mau salat zuhur. Iya. Sujud, jet. Sujud. Balik kok malah peteng dedet tak kro kiamat. Lah terus tiba oh sajadah nyantol ketutupan sajadah. Alambimu kayak ngono kaya ngerusak. Oh coba bayangno lambiku wene bayangno lambiku bayangno dhisik mbokku nglairno aku kaya apa. Lah ya rekasane kaya apa aku ya bangga yang ngono kok. Wi lagi lambene cakil cangkeman saiki nek buta rambut geni. Oh panas padahal ya. Panas yo. Nek nglairno kaya apa rambut brodol kabeh. Lah iya lah apa ora ya kok kretek-kretek. Apa kuwi kok anu panasen iki lho kobongan tebune diplok. Ayo ndang tanjakno. Ayo. Ngenteni. Malah turu. Manek-manek tangan sapa jeneng lan sapa ditongko sawang mati tawon. Ngaku ngaku yo nang iki lho Gus ngaku sapa jenenge Gus. Tambuh kalawan aku Satrio Panengah Pandhawa Raden Arjuna kang dadi kekasihku bali takon sapa praceka lan ngendi dang kamu yaksa kamu nanya. Cakel nggo ganden lah kan kono teko lah aku kan milenial ya kan kamu nanya kamu bangsulane bangsulan Pak Ayu ayo kamu nanya nak hehe haha. Oh, cakil milenial. Ayo, aku benci tambahi ada-ada sendiomah. Sendiomah sejenengnya siapa tau? Sendiomah apa? Engkau takkan nambahi kerupuk kalau. Pak, siapa sendiomah? Pak Jumangin. Pak Jumangin. Ini dewe enggak Pak Jumangin. Ya, bis. Tapi aku lagi ngejar menjalankan keadaan para sediamus. Arso ngetetake kedeping netro jumang kain sukulan kerentekeng non. Rabakal balian durung kelakon nopo kang dadi sediaku yaksu. Suar kemudoran sang brodol usus mekos. Yo balungane yo. Bye.
opo rika ceri sang rasang so ana ba amon tapotap sarwi lumampa asap ora teko mati. Yo to mandang gemprang-gemprang. Eh, tak genteni, tak genteni, tak genteni. Tak genteni ngono ora kuat. Ikaneri sang rasakso. Kok terus mancep. Medon aja ngremeti pentil. Ya sak temoke to kok. Sak temoke ngetono lho puteran radio. Lah yo gandulan sak temoke kok. Butuhe gandulan kok. Kok iso rene 1,5 kilo. Tak tambahin kok. Lah kok gandulan blutru barangnya piye to? Kok iso rupa-rupa ceklik kabeh bocah iki? Terus gandulane golek-golek lho. Kok banget tenan. Piye neh. Ra bayaran. Ora bayaran lho. Takil. Prasa. Apa enek cangkel mutung iki? Golek raine bojone yo aja mutung nang kene diluk ngakeh mutung. Harga ini jauh ngargani piro terus diregani 1,5 juta kok iso jam saya mau tengahin senopak kok aku ya abrak kok ngono kok iya banget tengok no ya ditampak diwi ya kono bagai ono ini piye bapak kok dunia kan beratku kok gue ini ngomak ya toh kok kayaknya dek nih ya aku lalu kerja lho ngono ya bener kene toh gue sih salah kok iso mungkin ya melu kerja itu gue bagian ngelumpuk no kok ya. Lah iso mau pada pekoke nek ngono ya. Aku ora nangis.
guyu. Lah kowe iki guyu karo nangis kaya padha. Biyen-biyen saiki-saiki. Ora setok, ora wajan, ora sopir, kendali siapno. Ora melok, ora dengan, ora kentil. Iki lho, wajahmu rupamu. Wis ketok. Angger wis kawak yo ngono iki lho. Lali. Ora wani. Orang bakal dibuka nolawang ini mulai itu sedih lo mana mau bodoh kayak maling uang kita yang profesional kena jantar rumah no kajet sabun sakit kalau tengah jadi sakit aku meneng baik lo cepet tangan terus nanti ayo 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 sesel aneh di ayo klarifikasi. Sumpah sak yuto satu sakmu. Sumpah kilo wangi jek lo. Wangi enak lo dia. Ora. Kowe semalah padu nang gone mung digawe piye? Lah ora padu piye kowe? Ora sambok foto. Heeh. BPM Bunda. Iya. Iku nek yo mak niku pancen diga. Nek saiki apa kok larang kok. Heeh. Saiki otomatis. Heeh. Iya. Iya meneng bae bener kene. Aku timbang joto teko kene ngomongi kok dicetak-cetak 100. Lah aku dadi bingung. Lah sing 400 nandi kok bojoku dadi tanda tanya. Ya kudune padahal ning omah lemu jelaskene aku ki nritik banget. Yen saiki opo-opo kuwi wis larang ya. Rasane nangis. Opo-opo ki wis larang. Eh, balekno 400. Kok setekan kono barang ki lho. Lah ditompok kono 400. Oh, kuwi dalane. Jebul ngono kuwi to. Ngono kuwi. Nemu wangnya apik mulai ke aku awean ngono lho iki. Saiki pinter, sapa ngerti somben iso dadi SSN apa SK, sarjana krawitan apa sarjana seni nggih. Ngono lho. Terus mbok tekokne bros sing gedhe kuwi sing 400. Heeh. Bose kok telu ya. Wong bros kuwi lek nemu kok sort ratak kok ngene. Wis. Yo wis damai wae wis nakno yo. Damai apa? Ngetokno Pak Jumingin ngetokne. Kok Jumingin sapa to? Iso ngeleh jenenge wong. Jumarin. Kono Jumingin kono Jumarin. Jumarin itu tukang foto. Sing bener ki Jamali. Sapa? Jumangin. Oh Jumangin. Pak Jumangin kowe ngerti artine Pak Jumangin? Ora. J. Apa? Jujur. O. Unggah-ungguh bocek lungguh jejer karo garwane. M. Manembah marang sing kuwasa nomor 1. A. Angen-angen wis kalaksanan Mario temanten kekalih wektu iki jam 1. N. Lah kuwi ati. Ngene yo eng to. Dadi ki ning ya N. Narima ing pandum. Oh, bersyukur nomor 1. G. Gak neko-neko yo Pak Jumangin. I. Ibadahe tekun, ora tau lali salat nomor 1. K. Iso kae lho. Kok iso tekok kae bareng? N. Aku ngomong N. Ning mosok wis tak lem aku gak mbok tambahi blas. Ora sak guyu-guyu. Aja ngono. Beras-beras sak sakra wis. Ujung-ujunge iki lho. Sumpah berasku no mantek e. Aja ngono. Ora entuk ngono kuwi. Apa? Bapak sapa mau? Jumangin. Heeh, Jumangin iki nek babakan tambah menambah ki ora usah kuwatir. Apa? Ora iso dikes di TF. Alah. Maca HP ora ngerti kok TF. Iso ndek iki wis tak wari carane e-banking ki ngene iki semu. Alah ora sak ping iki. Oh, mantuk. Lho kan ora ngerti. Ayo foto. Apa? Angkono ki lebdo karya engko nek mulih kowe digawani sak-sak karo kulune sak-sak. Engko terus totalan piro? Barang. Na. Ya Firja. Firja. Allah pungun. Pasta. Pasere. Pas. Tarkara.
Aku ki lambene iki lho. Bunga tak cawe si parut. Tau ampek terus biasa terus. Dengan iki. Dilandang pawit. Kur tapi dindang dutno. Dia tak ada nilat, ini nilat. Iya. Eh? Apik cangkeman kok mas. Woska du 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 Bajar caya biran itu bir nyoto tanya tani dah anyar wae. Aku terus angen-angen tonggoku yen sing koyo kowe ngene nang perapatan. Tapi oh enak kok ini. Yo mengko dirasani anu gegek cakile koyo ndek ngi banci yo ngono iki. Ngene ya. Sa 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 ya kowe sa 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 sariem ya sanyata sapape es modar ya Nabi, ya timbangannya suaranya rapik tau nanti ditutupi ngunnya kan jadi apik terus apa gak itu kan di nanu apa yuk tansa ngono kaya mentolong lho. Aku bojone kuwi kaya mentolong ngono kuwi lho. Pokoke nyenengno Pak Jumingin. Wong aku kowe gila. Ben pokoke kok ben genepi ditambahi 500 ya Pak ya. Oke. Oke. Ngene lho, ndang ngene. 500 1000 susuk 500 lho Pak. Wis pokoke pira-pira iku genepi nggih. Heeh, ngono lho. Anu, iku lek 1000 susuk 500. Anu, tengengan gak iso ngene kok. Pancamesem. Gila ni apa mbok dilet apa piye dilani. Yo, kor. Cakil railok. Wong ana ancoplok bareng ora krasa iki lho. Lambene. Aku kulino, Pak. Bareng sendiri ucul dhewe ora krasa. Gendo arum semoga mulya sayekti ingkang karya usa. Tiba apa kuwi? Aku isin dhewe ngene iki. Isin dhewe aku ngene iki. Pengen. Ayo aku njaluk kodhok ngorek yo. Ditemokne di Candra. Ditemokne di Candra. Terus dugi wahyane mongso lho. Wonten kalih bekakas. Lah piye to bekakas ndak nganten ngono kuwi apa piye? Kolok Kanigoro. Sawenaing putri.
kalian sama neng Pak Kakung engang putri yang dah sulis toy mani engang Kakung bila nah untuk bila mindalik ayo bekakas kaya ngono condro api apa gitu lu maksono londonan tuh mujung sasodara nenggo alah oh jempor tiba eh angarantu engkang gadah receh 500an monggo sawer ing sedya kangge sarat sarana waluya setemah jati jati satmah nirwala risang penganten kakung kenek saka sor gedang la iya seneng kowe nangis lho guyu cok matur nuwun sahabat tawis raja kok ditowel-towel ngono raja kuwi ha iya asing meteng nom cep kebuen lho ya la iya aduh aduh lambene kaya tak pladu ke lho lambene kaya mujair mabuk kan sampe-sampe dudi kaya kebalik nah itu nuwun sawetawis kadang kula muji kalian Mbak Rukayah kang kepareng sung lelipur lumantar Bambang Cakil mias bening swasana kalodangan siang punika. Mobile para rawuh sedaya ingkang sampun nampi wujud dedaharan monggo kenipun ngedapi kedaharan lan unjukan ingkang sampun katuraken wonten ngarsa panjenengan. Kathah kekiranganipun lumantar kula pangandhaliwara Bapak jumangin ngaturaken gunging panuwun ugi nyuwun lumantar ing sedaya utoyo pangaksoma.